Asik. Asik. Makasih Mbak Enggar, duduk lagi ya. Wah, iki aku garep mamerne. Mamerne apa? Nah, iki mumpung karo Partai Nasdem, Iki Nanang teko to Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lho gayamu. Kene Nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, Iki niki nggih anu Mas Yogi, tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wis tekan. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagahi kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Kok batinku aku ora ketok sampeyan lho. Oh, tak kira lek batenku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge ya ngene, Mbak. Yogi. Apa ketok nang? Ya ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini iki. Ngalah galauan yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jane umur pira to Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Hah? Kok sampeyan umur pira? Nikah mentolo kudu tak emplok ya ne. Lho aku sembok emploke lho. Sampeyan umur pira? Jujur jujuran. Kula umure ya kelahiran 92 ya 29 po. 29. Iya. Wah, jane ya ibarat anu wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat Mas. Oh iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh iso sambat yang Mas Yogi. Saiki pamerno tembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi pira Nang diceksekno?
Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro, jajal piro. Iki ta? Heeh. Walah, wes roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek ya. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kowe. Iya. Oh, biru tuh. Nah, iki ini. Nggih. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Nah, Oh, piye? alah. Piyayine ganteng ora? Pundi mboten walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Iki Mas masuk. Dalang. Pripun? Nggih. Iki wonten ketua fraksi kula. Wah, Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem Hebat, DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. nggih Pak. nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Nganjuk ya pripun? nek DPR sing ayu, Mbak Dalang. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Ojo mundur-mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem, Nasdem. kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang dua cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu. Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Ah, nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Dalang. Wong nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi-potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, Saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Heeh. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Yuh, kelihatan. sing ning ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan Alhamdulillah. kaya Gantengnya kayak ngiringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, nggih. Lanang soalé. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho Nggih, ya, aku nggih. lek kongkon mbok kon basa Jawa kaya Mbak Niken no, mboten saged kula. Nggih. Tak Ada nggih bahasa cara Indonesia Bu, mawon. ada cara. Pripun pripun. Untuk pripun? dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh, Oke. ngoten. Nggih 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 nggih. Ditulat Mas Karena Yogi. niki kula jak muga, kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Oke. Kula nanggap. Amin amin. Amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin. diagendakan. Amin, Nggih. Amin amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Ngoten. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lare nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. Dados mami Nggih ta? sakit kerjasama dengan Astabrata. Wow, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih, nggih, nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin, amin, Ya amin. Rabbal alamin. Nggih, namun
Kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno Mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan lah. Ketoke wis dhek wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten no. Mboten. Ini cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Iki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg. Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek pokoke Mbak Ratna ini anu ayu nih pas pekewah aku. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya wah kok ndelok ya mboten pareng. Kaya Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no. kok. Panggah ta ya? Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Wah. Iki ana pambudutan pepeling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nembang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Pun. Heeh. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan ya toh. Nggih. Mula aku wis matur kepada Mas Yogi titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka loro salat dene kang telu Budal rene mau karo sapa nang? numpak motor pitik niku iki ambekan Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. sing mesti niku Kowe iki jan tenan kok ya. Glelengmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Pripun? Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Wah. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing iki berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sintae koyo yo piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye? Yo. Mbok terawang no piye? Wonge Yo. piye? Ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi?
Heeh. Wonge ya lemu. Nek- Oh. Lah nek Dek Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemas. Terus kowe. Lek menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, sok cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan Weh! nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku kok. lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenanane. Lagune pepeling. Pepeling. Sinden 3, yo baris Oke. siap gerak. Nah, kudu kenceng, yo siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Inggar, ya siap gerak. Lencang ke kanan gerak, ya kanan, yo geser, geser. Oke, ya. Aku ndek enek kanan nih, Mas. Berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Menang pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan meneng elek kok. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget, nah nyontonin joget, dicontonin jogetnya Mas Nanang, ayo, Mas kendangnya, Nanang instrukture cara ya disunat. instruktur jajal, Aku. dicontonin sih, kendangan jaipong tok, kendangan Ya jaipong met tok. kudasi, Mas, HP Ah, Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi, ya. Ayo, dang, lagi gini, asik, Sing. wuhui. Salam dari Binjai. Ya met kudasi. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi. Ada kimochi Iya, abang iya, iya, anak iya. para kedasi. Iya. Ya Wes jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangan lho. Oke, pepeling Dek Niken Salindri, Ya. Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk pepeling, tak tuntak. Oke, kayak nyengke. Awas. Wes wajite tansah dielingke, wes wajite padha nindakake, adang wis padang wayahe sedaya, nanggapi wajib dawuhe pangeran. Salayake cacake agama limang watu tansah dijaga kanthi sikama kanthi sinayena luwih sampurna yen berjamaah. Subuh duhur lan asar salat sayakti nadohe tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Sesambrono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung kadelo, hampir lan tawakan, pasrah sing kuwasa, yen kepare. Oh, as. Enggak sunaryo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert, ingkang kawula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, dan ingkang kawula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng sanggar
Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Kedalang, terus wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben taun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama meleh Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Hmm. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek nih kan, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. 1 nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Lah, Ngono lho, Mas ya, Mas ya. betul. Lah, ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Ninggali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, 100 nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astaga. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora pepek. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. Tuh. Lamun bisa Satya Anulada du ing nguni caritane andelira Sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun keseso, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung
Triprakara guna kaya purune kang diantepi Ya. Nuhun nitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Yogi Tepuk tangan. Dirgantara. Wah. Swantene jenengan suwae lho, Pak. Hei. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih, Oh, nembe saking dek wau diwarai kok. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar, Pak. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kali ini kan nggih? Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma jere kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi Newes mana keturunan sing digadai yen tinggal janji saiki apa ning gunung tak cadangi saka yen mandung tak silih caping gunung Nggo bacot ki dangdut. Ya, maka Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk.
pati rejo Alhamdulillah gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? sampun Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun itu? Sampun, Pak. Masa pun mugia-mugia kula mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. ya mungkin malih to Mbak Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. monggo Kakak Albert Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. sampun Pripun? Mas Dara. Oke, sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? duwite sing durung Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? sampun Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun Nah. Mbak Niken Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, iki wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, ya. Petung. Lho. Nek wis ngerogo saiki Ini, tanda-tanda Mas. kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tonggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu mesti yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene iki lho, Mas. Pemuda-pemuda kabeh. Heeh. Piye? Nggih. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Iki Bener masuk, ta? masuk. Y O Oh, G. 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 Gagah seperti Gatot Kaca. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki Satria Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ampun wayangane tok biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki engko setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Oh, Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten, Nggih. ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih. Nggih. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oh nggih, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng
para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur nuwun. Monggo gelang alit di Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk.